Kakang Semar Badranaya aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning penggalihmu. Aku pepatih Ngastina ing Plasa Jenar, Sengkuni ingkang prapta ana ing padepokanmu Gunung Tidar. Inggih Raden Patih, sarawipun kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Iya Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa. Raden Patih Harya Sengkuni kula ingkang abdi pun anoman ngaturaken sembah pangabekti. Iya senggana ndak tampa gawe bombong ing rasa. Mboten katalumpen kula ingkang abdi pun alawigaring ugi ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya garing ndak tampa gawe bunga ing manah. Kula pun Petruk Kantong Bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti Raden Patih. Iya Petruk ndak tampa gawe bombonge pikir. Ayo Go. Nyapa? Mbagekke sungkem karo Patih Ngastina Raden Patih Harya Sengkuni. Eman-eman cangkemku. Karo dayoh tamu ki ratu kudu diajeni dihormati piye carane sing apik. Ora sudi. Lek tamune iki para Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, tak hormati, tak bekteni. Lek wong siji iki eman-eman cangkemku, Tru. Sebab apa? Aku wis apal watak wantu lagak lagon lageane Sengkuni. Jenenge wae wis elek Patih Harya Sengkuni. Sengkuni lek diwaleki niku seng. Wis to, aku niteni lakon apa wae, dalange sapa wae, ning ndi wae, angger metu Sengkuni iki engko dadine ruwet ki engko. Ngendi nggon ngendi papan, ora Gunung Tidar, ora Ngastina, ora Ngamarta, yen perlu ning dong banting pisan. Angger nek Sengkuni bersih desa arep wayangan ya ora dadi, mergo dijegali wong kaya Sengkuni kuwe. Wong kene iki wis apik, saben RT urunan 500, ya ta? Lek duwe karep pengen bersih desa nanggap wayange pirang-pirang taun. Nggih napa mboten? Ketekan dapure Sengkuni iki mesti bubrah ki engko. Wis. Mula ra sudi aku mbaken titenono. Engko mesti gawe kisruh, gawe gendro, gawe perkara ning kene. Aku totowan ya wani. Ya muga-muga ora. Ora iso muga-muga ora. Sak jumlek sing jenenge Sengkuni ya elek. Elek kaya ngene, rasa bekti, rasa ngajeni. Wis to, rungokno arep omong apa kuwi? Nuwun sewu Raden Patih, nyuwun pangapunten, mbok menawi wonten rembugipun anak kula Bagong ingkang boten pranani penggalih. Iya, aku krungu kok Semar. Ya ora dadi apa. Sing jenenge wong seneng ki ora kurang pangalembana, wong serik ora kurang panyacat. Ya wis karep ben tak tampa kanthi ikhlas. Ikhlas matane picek kuwi. Sawangan kuwi lho ning kono masjid kaya ngono. Lah aku arep Sengkuni semremet aku kok. Kuwi mbiyen kok iso rabi, lek ora di rekakne karo wong pirang-pirang. Kowe kelingan ora? Mbiyen Patih Ngastina sing jenenge Gandamana. Kursine direbut karo sing jenenge Sengkuni iki. Malah bojone Gandamana sing jenenge Nawangsih. Mbiyen ya digagahi karo dapure Sengkuni kuwi. Mula wujude ya pancen ya Patih tenan ning kelakuane kaya kirik. Aja kaya ngono. Wis ben lek wani ayo metu njaba aku ora wedi karo Patih Sengkuni. Nggawa Kurawa pirang-pirang. Kurawa pirang-pirang aku ora wedi. Tek kendel. Kendel wae aku wis mendem kok. Malah mendem ora. Wis ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kiai Semar. Kula pripun? Apa kira-kira kowe ora kulak pawarta adol pangrungu? Lamun to ing Gunung Tidar kene dadi papan wisata, papan panglipur. Nuwun sewu. Molimo ki papane ya ana kene iki wiwit saka madak, madon, minum, main, maling. Nggone iki ya ning kene iki. Ning ya kene ripalungguhan iki kuwi arep nyalai kodrat ngowahi lelakon. Ketitik kowe reka-reka mbangun padepokan banjur mbangun kayangan ana kene. Mula kang mangkono Kyai Semar tekaku rene iki diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Diwene wektu 7 dina. Kakang Semar diwene wektu 7 dina, gelem ora gelem kudu lunga saka Gunung Tidar kene. Yen nganti panjenenganmu mbeguguk ngutha waton Gajalar Singa Barong,
Aku teka rene ora ijen ning nganti Wadyabala Kurawa sak bergodo. Aku tegel tega mentala yen kudu mocok janggane Semar Badranaya yen ra gelem minggat saka Gunung Tidar. Lah, ra apa to? Mangkahan rasa satunggal rindu linduk ketara bumi kunjing Rodo montap lir netap duka yayah sinipi jojo bang mawing wengis netra kocak ngundar andir idep nyomengolo cakra praupan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murub dahanane Nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni. Yen ngendika cangkeme ditata ya. Ngapa Bagong aku ora rembukan karo kowe, aku pitung karo bapakmu Semar Badranaya. Semari wong tuwa kok tuturi kok kandhane kok ancam ngono dhek ora ngerti mergo ki budheg ngerti ta? Iki wis ora krungu apa-apa. Aku dadi anake lanang, mula sing dadi wakile wong tuwa. Mangsuli apa kang dadi rembugmu? Aku mung ngrasani karo Petruk. Angger ngendi-nggen ngendi papan ketekan Sengkuni dadine Kesruh, dadine ora rukun. Kenyataane kaya ngene iki. Sing maju dudu Semar, sing maju dudu Gareng, sing maju dudu Petruk. Ning iki mantan gremo saka Dong Banteng aku. War wani karo aku. Wani wong karo Bayan Widodo kowe, Aku ora ndek urusan karo kowe. Ning iki nglandang carang saka pucuk. Perkara sepele dadi gawe kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tangisan. Apa tembungmu kaya ngene apik dirungokne ning kuping? Mar kowe kudu lunga, tak wengi wektu 7 dina. Yen ora gelem lunga aja takon ndelak tugel gulumu. Cangkem apa ngono kuwi? Kowe ora ngerti wong kene iki lagi prihatin. Pak Lurahi bar sedo malah kok incim karepmu piye? Wong ora aturan kowe. Kowe ngendel-ngendelne para Kurawa, ngendel-ngendelne kowe duwe jabatan, kowe dadi kelungguhan. Kowe dadi patih, dadi wakile para kawula. Mung dadi wakile kawula kok ndel-ndelke. Kowe ora kelingan iso dadi patih mbiyen ora tak coblos ora dadi patih kowe mbiyen. Parandene bareng wis dadi glelenge ora umum. Mbiyen nalika nyalonake dadi patih, janji-janji terus. Aja kuwatir, Gong. Sok desamu tak bangun. Dalan ngarep omahmu ki tak aspal sing mulus kaya pipine prawan. Ning nganti saiki sawangan malah dadi kali ki lho. Kowe janji tanpa bukti. Mergo aku apal watake pejabat kaya kowe. Watake mung loro. Siji janji, loro ngapusi. Iya apa ora? Iya apa ora? Anggonku nundung Kyai Semar saka ing Gunung Tidar iki mengko tetep ana bebungah saka negara Ngastina. Sing tegese Kyai Semar mengko bakal diasake padepokan sing luwih becik, sing luwih endah, sing luwih bawira. Yen perlu wong Ngastina bakal mlebek wujute Raja Brana, bapakmu dadi wong sugih dadakan. Apa bapakku ki mendem karo kelungguhan, edan karo dhuwit ngono apa piye? Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu, gelem sugih, gelem dadi wong terhormat. Semar wis mbiyen wis kajen keringan, merga ki sejatine dudu menungsa. Lah apa? Kewan. Ndasmu pecah. Iki dewa ngerti ra? Dewa Ngejawanta, kakange Bathara Guru. Kowe ora ngerti karo Sarasila? Sang Juang Penang dewa cilik kae.
duwe anak sing jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal rabi karo Bathari Rakti, duwe anak 3. Sing nomor 1 jenenge Tejamaya. Sing nomor 3 jenenge Manikmaya, sing nomor 2 ya ning tengah iki sing jenenge Semar alias Iswahyudi, ngerti ra? Ismaya. Hah? Ismaya. Iswanto. Ismaya. Ngapa mung nyiter dielok-elokne ora? Penyusup lho kuwi. Mune sing rak keprun diasmu ora. Wis saiki ngene wae. Sing kon ndel-ndelke apamu? Lho, yen pancen kowe ra kena tak jak alus, aku kasar ya wani. Aku nggawa Kurawa. Apa yen kowe nggawa Kurawa? Nggo gaman pirang-pirang aku wedi. Yen perangi lupute lara ya mati. Apa kowe wani mati tenan? Mati aku ikhlas lahir batin. Sebabe apa nek wani mati? Timbangane urip ya dioyak-oyak kredit ae wae. Bongko mbok wis. Bendina dioyak karo Bank Mekar. Ayo. Ayo. Ripalunggane karepmu piye? Yen pancen ora kena ginawe becik. Oh, Bagong, Bagong, ora nganti kentong subuh klakon ilang nyawamu. Sapa sing dadi pangke ripalunggane? Jaluk radewe. Bagong sing sabar ya, Gong, sing sabar. Nadyan kowe piye-piye wong sak rombongan renek sing seneng, sing sabar ya, Gong. Kowe iki mung syukur njeplak, syukur ngomong, ning iki mengko dadine piye lak ora ngrasake. Ora peduli Pak lah ngene iki. Hah? Aku lek wani ya wani. Ning kudune ana wong sing isin timbangane Bagong ngene iki. Lek kowe genah wong tuwek tuyuk-tuyuk perang ora wani. Gareng genah dingklang. Petruk iki ora iso perang. Jane nang kene iki mbiyen enek Gembong Swilagiri sing mbiyen dadi senopatine Rama Wijaya. Ngerti Semar arepe dipateni kok meneng ae. Apa ora kelingan mbiyen nalika dadi monyet mbiyen sing momong ya Semar karo anak-anake. Parandene Semar patene meneng wae begegek kaya ngono karepe piye? Cangkemmu elek men to, Bang. Wis suwi. Wis to. Kowe lek butuhmu njaluk tulung karo Ndara Anoman. Betul. Mbok sing apik Ndara Anoman, nika enten Kurawa kula nyuwun tulung jenengan rampungi angele muni ngono piye to? Aku ora telaten bangsa ngono-ngono kuwi. Lek ora tak sabeti, tak sabeti tak borgol, tak kei lilin, ora. Mumpung rumei. Ya. Ora trimo wis ben kaya diseblak tembung ngono Anoman wis karben. Lek ra ngono ra cancuk ratu mandang ngono. Sing baku aku ndukung karo Semar Badranaya. Nadyanto manut sejarah papan iki dadi papan pelanyan. Karo Semar dandani, Semar bangun kayangan dadine apik sak kabehe, kawulane tentrem rahayu, batuki nering sambikala. Bapak Semar Madung dawuh, Pak. Piye, Pak iki? Rame tenan iki, Pak. Iya, rame. Heeh. Kudu rame wae dilunasike ndek ngenane ora rame piye. Gosik, aja ngono. Iki mengko bakale mesti dadine dredah bantah munggah panca bakah. Merga wong duwe gegayuhan sing luhur kuwi tanpa beda kaya wit sing gedhe lan dhuwur mesti saya banter angin sing bandang antrajan. Mula kang mangkono aku Ripalungguhan iki njaluk pamit tak mlebu ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrahane Hyang Agung. Magita gita muga-muga ing Gunung Tidar kalih saka Sambikala.
Prabu.